Kantong, kalau ada terus Roni. Iki ora wedi aku ngono, marto tetep warga. Lagi nyangke wong sing meninggal mati gara-gara Covid. Lagi yo gara-gara kain kau ngandung makanan berais. Aku yo kan apa kepelaan tadi yang ini. Foto, aku yo nek apa. Yo sakniki golek sambut Kak. Golek nambah kae foto angel. Omong-omong. Wes padha trimo Pak. Dorong, kowe kan bukti. Aku gorong terima, terus datang karena golonge. Padahal di rumah Mene dheweke kabeh wong papat iku ngomong-ngomongan maneh ing warung. Iso Rekaman kabeh iki. Dorong padahal sing semangat jamur semau. sebenarnya gak teko. Kurang jam ya sampai sejam. Aku mau was aku mau wis wow. Mas padahal ae pangananku masak dari nang omah. Memang ya mau. Tapi gak ame gak teko mana. Anjir gak teko mana sarapan. Mas